Cengkok. Mboten dateng menapa kula endahing tembang Jawi menika wonten cengkok. Monggo cengkok menika setunggalan-setunggalipun saged beda-beda. Nggih, menika wonten ciri khasipun. Lah menika cengkokipun Pak Agus Sarunting ngoten menika. Cengkokipun Mas Angger wonten piyambak. Cengkokipun Mas Dalijo. Nah samangke kula kepengin cengkokipun Mas Budi Sutoyoso kula tak jenggahi. Nggih. Nggih. Yes. Niki nawa gandeng nginangkani pamrutan ingkang kagungan dalem. Angger dak ati suka minta. Nggih, ajeng sinom nika cakepan serat kala tida. Oh, sampun kula do laku utama. Nggih. Menangi zaman Medoti menika kali-kali ra menapa ucapanipun kathah menika saben-saben mandeg menika tetah anu malih ngendikan malih. Oh, ateges menawi kula menika dapuk kula pranacara arta kula kathah menika. Oh. Anggenipun nyambut damel lan kathah. Oh. Menawi gending terus boten wonten kesempatan kangge nyondro. Nggih. Lah menika langke namung sekedhik anggen nyambut damel. Nggih, padatan pun tambahi. Oh, ngaten nggih. 2500. Waduh. Boya katuman Minggu kutang sule Loko iyo Loko tenan Akhir nyen Mungkuyonan Kaliran Wekasan Kita mampir, ngomong kau sampun kuatos kulo sampun kuatos, kadung kulo toto meniko, kulo kuatos menawi anggeni pun wonten dinas kulo wau ragi mundur ke kata menelani pun naliko sampun sekam dia sampun pas sampun. Ikan suara sangat sampun nonton apa? Kulo, alhamdulillah. Mangke kulo gih derek remen dong, wes banget mundur-mundur sampun kamu sampun nonton. Provokatornya belum bagus. Belum kagungan melek, ben lek mampir. Enggal anu, sios mampir. Sampun sampun kula. Wiwit kala napa nika kalih minggu kok mantan ugi kula nggih pun ngen-ngen wijang menawi kula swanter galek dateng dinas pariwisata dan kebudayaan. Kula ajeng mampir dalem Pak Agus Sarunting.
Menawi mboten pun paringi menapa? Penginapan mawon kula badhe matur Gus Arundeng kula tak nunut ngene jenengan sewengi. Tanya to. Sampun pun praningi, oh sampun pun cawisaken. Ya kelas usul. Tilar mau dalu. Oh, apa dalu nggih? Mas dereng cinta. Oh iya. Oh, dalume tebih kok. Sumber teng cangkir pening. Didepian yang. Mangga. Dilala kersa saking ketuntun saking nek ipen-ipenen cara bocah cilik niku badhe teng gembira loka. Lah wingi niku pun diceroso teng ibu kula. Lah sedalu niku klisian mawon delok gajah ke piye ya kanjeng piye. Tebake kanjeng ngenten mriki. Nen? Kanjeng mriki enten. Niku murani kanjeng. Ini mila menikah nama paraban. Ini mila kok pun sebat kancil Pak Murami, Pak Murami. Yang itu kok kawan-kawan ini. Biasanya mesti sok ngakali kancane. Coba kan. Buat apa Pak? Oh malah cok kerbau tiap kali. Ya. Lupa. Sekeco nggih mila pun raosaken nika sekeco nggih ning pancen bang cengkokipun nggih saged pun cengkok mila pun raosaken kalian ngunjuk kula ngunjuk urung lek tekan nang kene wedange ning wedang nika ning ngaten rumiyin pripun mila kula nggihipun sowan kula wonten piyambakan ngaten jawi kalian anak kula Gilang wonten kadang kula maning kang njujuk pun wingking kula wau. Oh ngaten. Nggih. Ya, coba iki. Oh menika. Nah. Yes.